Monggo. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe cumanding wong liya. Kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang kedar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni. Wes cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresnane bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilaiake aku sumanding wong liya. Bersama Kasa Musik yo. Bersama Karang Taruna. Boleh dekat bareng monggo silakan yuk. Tugas spesial buat ibu-ibu, monggo silakan boleh dekat bareng. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe cumanding wong liya. Apuranen aku yen ninggal siramu nanging atiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanku muga kowe enggal lento gantiku. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Paksa
aku sumani iya. Bersama Kasa Musik Bintang Korea Profesional Audio Oxford Media Pro hadir. Misal buat Karang Taruna semuanya yo. Kasa Musik juga sentro. Juga spesial buat Batur Manten semuanya yuk. Ora gampang nompo kelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumating wong liya. Apuran aku yen kesliramu nanging atiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa panjenenganmu, muga kowe ngalento gantiku. Sikat yo. Ati durung lilo yen kowe dadi apa wiki kasunyatan sing tak tampa pasane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Wes cukup aleno timbang atimu lara, mergo rasa tresnane bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilaiake aku sumanding wong liya. Aku lan kowe Kepisahake tresno. Oke.